Nek engko rak meni Pak Parman biyen iki nek karo Wiyaga nyo. Ora durmen tenten. Aku anake ora. Cangkem asu. Kowe milih iki apa milih iki? Wis ngono wae. Pak polisi no. Oh. Pak polisi iso menjaga aku. Oh. Nek kowe raine wis pucet, teleke putih. Mutar ora iku. Wareg banget. Warga Katingan nanggap dagelan merongos kabeh. Aku ndak nabrak ndase Bagus Arso. Oh, sing ngono iki ngomong sapa? Sekap sekrep. Nggih. Lah, Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. piye kula ngomong kuwi? Kok diropel? Lho nek wong jawab apa salam ki wajibe jawab salam. Jawab. Ayo, kok tok dobel? Lho nek sing ngenehi salam ki biasane entuk Ganjaran. sing mangsuli salam entuk Ganjaran. ganjarane arep tak pek kabeh. Oh, malah Bengi iki luput. murka kok aku. Nek ya kowe mau ngendikane Sena ya aku ora wedi. Ning bengi iki ngendikane dalang. Oh, nek Sena ora wedi. Ora wedi nek dalang ki Sena aku wedi. Oh, mau wis sing ngendikake apa ki, Mo? dagelan tahun 19 ki isih apa ora? Aku iki kowe net 19 isih apa ora? Nek aku ngono guru, aku ora melu aku. Lho, kok sike guru kae iki sampean ki ya dapukane dagelan bengi. Dagelan ning kene iki sing ditak. Ning kene iki ra butuh guru. Tokoh masyarakat kene iki sapa? Aku. Kok iso? Lah mbiyen kontol teko rene iki bareng liku rawuh rene kok. Areng apa? Pirang taun aku nang kene iki. Kowe berarti ratu kontol. Lah, aku dadi dalang oleh bangga banget nang kene iki termasuk kampung sing paling aneh. Lho aneh. Ono apa kok aneh? Kontol ki ben do dioprak-oprak nang kene dinengke wae ngrembaka. Mergo ana kontol, ana turis. Mergo ana turis do entuk dhuwit. Duwite diklumpukke sithik-sithik kok ora nggo makani kontol malah nggo makani dalang. Mikir. Iki suwe-suwe kampung kene iso malah diteror karo kuntule ya. Kudune nggo pakan kontol. Kudune ya Kok makani dalang. Lah nek ngono mikir ya ora kudu ngono ya. Ha sing jeneng kontol ki saiki wis golek pangan dhewe-dhewe. Kontol ki nek esuk nyebar ning sawah kono golek pangan dhewe-dhewe. Goleki percil-percil kuwi. Nek dalang kok ora golek pangan dhewe-dhewe. Dalange golek pangane ya nek ditanggap wong ngene iki. Oh dadi kowe iki meng mangan turane kontol. Kusike, iya. Iki dirembuk tak bahas tetepan tetak. Ayo monggo. Kemampuanmu sepiro to dibanding karo aku iki? Oh, iki nyetok ngele guru ta nek ngene iki, nyetok ngele guru. Iki mau ujuk-ujukmu, iki lakon gaweanku. Aja do percaya, kuwi gaweane Suwargi Pak Parman. Lah aku ki ngerti kok mbiyen lakon kuwi. Sik aja ngawur, iki karanganku tenan. Nek kowe ora percaya, nek kowe arep nanjeke, ya kono nusula bapakku kono. Setuju. Iya. Sing nanjihke Ben Jonet tahun 2019. Aku kok tak tanggung jawab. Kontol nang kene. Terus turis teko. Duit teko. Duit do mlebu ning desa kene. Di apa lumpukke. Nah, sebagian diunggo urunan. Lah kok sing dipakani dalang. Kudune rak nggo pakan kontol. Wong sing nekake duit kuntule ya. Ayo dadi dhuwur dhewe kontol, turis, piyayi kene, yuk intipe iki dalang. Ngono lho. Berarti nek ning nggon apa Ki nek rantai makanan malah keri dhewe. kaya dhewe ora apa-apa. Tak dodo ora apa-apa. Ah, mbok ngakoni ngono, ngakoni kok angel lho. Ning mergo ana dalang dagelan melu nyisil rejeki. Iya. Ah, kuwi Jonet. Aku ning kene ya. Lah aku ning kene pon njaluk dhuwit kok aku. Takono panitia. Bengi iki aku pon nampani. Wis tak tampani minggu wingi kok ngopo? Kuwi ya padha nampani nek dicon wingi kok. Ayo lehmu nampani iki minggu wingi. Ning kowe ya dikeki. Ora dinehi. Jan blak-blakan njaluk nek aku wingi iki. Ha kene kok ya. Mergane kowe entuk rejeki mergo kene nanggap wayang.
Apa kelakon kowe arep dagel dhewe nang kene nganggo panggung cilik kae. Lho, Monggo ora ana wayang ayo. wingi iki rencanane dagelan ning sewengi. Aku moh. Mbok wis timbang ana dalang ra pepayon, gawe rene wae. Aku ngono. Mikir to wah nganggo logika to saiki wah cah. Wong belione iki jadwale rintik-rintik kok ora pepayon piye? Lah ning bengi iki nganti manut dalange kok piye? lah ya tegese bengi iki ora pepayon. Lho lah ini payon nang kene dadine kok ya. Lah mergo kuwi aku sik usul aku. Elok tenan. Elok tenan. Wah, lah aku ki karo sik jenenge Mas Seno ki friend asmane Suseno Su ki apik Seno kuat. Dadi kuat tur apik Seno Nugroho Seno kuat. Nugroho ki tegese ngrangsang utawa ngangah-angah. Ngono beda. Ora, piyai semene iki pinter kabeh lho, Den. Nugroho iki anugrahan. Nugroho iki nek bahasa Indonesiane anugerah kok malah ngrangsang. Oh saiki ganti to terjemahane kuwi ta. Ya iya kok susila su iki kirik. Silo ki cetha. Si nyisil. Loi lorotan dadi asu sing gawene nyisil lorotanku. Nek kuwi bener. Loh, niki mbiyen asline jenenge ora Susilo. Apa, Mas? Jenenge iki mbiyen asline Sukarlan. Loh, Sukarlan. Sukarlan dhek niku bengi lah isih ning jero weteng arep dilairke dilah bengi ora ana kendaraan. Tumpakke becak nabrak kirik tenggalan. Mergane biyen yo Den Bagus iki le syuting yo ning Ketingan. Nggih, sejarah mulane teng kene koyo ning gone daerah dhewe. Bangun desa ning kene. Ayo meng kari iki sing diuri-uri karo Piyayu Ketingan. Liyane sapa bangun desa kaya? Nah, mulane liyane wis ra ono kabeh iki. Ayo. Meng karo kowe iki meng wong kene iki mbangun kowe supaya ora nyusul kancamu. Ya kowe diwet-wet jenenge ngene iki. Cendek mben ki wis arep dikon nyusul aku ki. Nek aku takon asane cek butuhke napa? Pelawak kula guru. Iki ya butuh guru. Oh kula dagelan. Aku ngono kuwi. Saiki sing pelawak tok sapa to? Wonten kanca kula Jonet jenenge aku ngono kuwi. Sesuk Den Kas mampir nggonamu. Oh, kowe lek ketemu kuwi kapan lek diomongi kuwi? Malam Setu wingi. Oh, malam Jumat iki sakdurunge ketemu aku. Piye? Heeh. Mune piye, Dek? Kula kepengin sing wah kula niku teng mriki niku ana acara bangun desa. Ha niki niku komplit wong telu pun teng mriki kabeh, kurang siji mbok mangsusulke ngono kuwi. Ah, malam Kemis. Kuwi malah ketoke butuh dalang kono. Aku wis ora melu-melu lho. Rumah saku kok kowe kok gedeng banget karo aku to, Den. Asem iki dalang liyane ra payu kok kowe bendina payu. Kuwi Ayo, mikir karo kancane mbok ya ditolak ben kancane iki nampa. oh becane dhewe-dhewe kok. Lho, ngono krake karo rembuke to. Aku ki ya ora tawa. Ora tawa. Ya ora mubeng nganggo banner, monggo nanggap kula ya ora. Dayoke do teko, nganti ana sing nganti tak rewangi padu. 2019 kok wis meksa kok nyurek tanggalan mongko aku rung ditanggalan. Oh, berarti selama iki kowe iki nampa job terus ki njuk dite dientekke bojomu kabeh ngono piye kok tuku tanggalan ora kuat kuwi mau. Tegese iki tanggalan 2019 iki rung dicetak ora kok ora iso kuat tuku tanggal. Guru kok pekok lho. Ya. Ora ngono. Rumangsane. Oke muridé njur kok ngopo kae? Lah ya kaya ngene kaya ngene. Wah, api-api kok ngene iki kok. Ora kok karepku ki ora. Kula niku nderek kok. Wong sing jeneng rejeki iki sing ngedum sing gawe. Leres ora keliyo. Nek pancen rezekine awake dhewe ya kuwi. Monggo aku ya wis nawak-nawakke. Oh. Aku wis ora kurang-kurang lho andum rezeki. Anggere ana penanggap muni, "Anu, saenipun bintang tamu sinten?" Ah monggo milih wonten Den Bagus sing ngarsa. Oh, mboten elek, mboten apik. Nah. Ha pripun kok mboten apik? Ono anu napa? Lah ya ngono ku sing marai dalang liyane ra payu mergo le utawa ngono kuwi. Nika kula goleke dalang nika sae lho ning larang beda kalih kula. Jenenge ra nawake ning ngenjlokke kuwi. Ngono lho. Ora, aku ki nawake bintang tamu kok ora nawake dalang. Aku rasa sak awake ra masalah kuwi. Den Bagus sing ngarsa kersa mboten. Wah nika raine wis nyenengit. Napa iso ndagel nika nggih usahe lho. Aku wis nganti tak sae nika Pak Won nika gergeran. Ha nika gergeran niku kancane sing guyu kok mingan. Heeh, nek tak aku mulih wae ya iki ya. Ha, wis tak tawake ning kono-kono tak Den Bagus sing ngarsa dos pundi. Wah nika ketoke
isane ming mulang nika wong ngakune guru kok napa lawak ya apik. Nembang napa iso napa? Nek nembang mboten iso aku ngono kuwi. Nek dalang malah iso aku. Tenane. Dek iki rung iso nyekel wayang aku wis iso ngedol kok. Piye? Kok keluyane nggo napa kuwi? Lho ngentek-entekke wayang kuwi. Nek ming karo dalangan kaya ngene iki iso. Oh. Padha. Sabetan ya. Wah, nyamplak kowe sapa nek nyabet. Tegese iki ngobahke wayang ki ra sabetan ora le nyamplak. Lah iya, wong ki nek ora tau srawung. Jamane Suwargi Pak Parman. Kuwi kowe rong lahir kuwi. Oh, piye Pak Parman. Ayo ben nengke wae ora usah dirembug. Ngono lho. Ah tak darane arep nerangke. Iki nerangno ya mengko aku sing kena. Wis. Nek engko rak meni Pak Parman biyen iki nek karo Wiyaga nyo. Ora durung entek-entek. Aku anake ora. Cangkem asu. Aku kira tau muni ngono ya. Nek Suwargi Pak Parman kuwi lenata jadwal apik. Sesasi iki dibatasi ping 15. Dirungokke sik ora. Dadi mak rong dina pisan ya. Rong dina nganggo leren barang, mergo njaga kualitas. Oh. Dadi secara seni pertunjukan ini terjaga betul. Kuwi Suwargi Pak Parman. Dadi ora waton nampani kono. Ngono kuwi ora. Nampa dhuwit selehke leh gelo entuke sakmene wangune pira do njupuka aku engko tak ngalah. Weh, kok tenan ya. Luhur budene tenan. Pak Parman lho kuwi Pak Parman lho. Mulane aku ora ngerti sejarahe kuwi. Kacang mangsa ninggalo cangkeme sing mangan, ngono ta? Kuwi Lanjaran, Dul. Lanjaran kacang iku ora ninggalane mbak cangkem. lah nek kacang ra dimplok yo piye? Lah iya. Nek nggon paribasan ki ora nggon cangkem kuwi kok. Ya kacang mangsa ninggalo tegese ya yang namanya anu ki ora mesti nurun biasane. Jeneng anake nurun wong tuwa. Lah Pak Parman kuwi nurun ning anake ning dudu iki. Anake akeh kok. Oh. Iki mbah nurun saka ngendi kok dadi kaya. Kok iso bedane nggon piye? Adet sak tumpuk ngono kuwi kaya malah kaya demit kae aja ngerti nyusut dhewe sut ngono kuwi terus nyoki didem ngono kuwi. Nya Wiyaga kumpul. Salah siji. Nya jupuk tek ditung 2 yuta didum wong sakmene iki. Mongko tanggapane 55 bengi iki. Kok ngerti lho nek bocoran saka ngendi? Mas Eno. 55 juta didumke 2 yuta dhek 53 yuta. Juk sok neng kanane dadi apa? Lho wanine madhepene saiki oleh omongan madhepene dadi men. Lho wanine madhepene ana. Aku nek madhep rono lu nganti omong wis guyu dhisik weruh rupane kok kaya tumpukan duit ra. Ning duit ra halal ngono lho. Oh. Senengane memfonis. Lho kuwi ditewo Wiyaga akeh banget dadi mangan kringete kancane iki ya dalang kuwi. Beda ra ade mangkat gembrobyos dhewe dimplok dhewe. Nek dheke ora kringete kanca-kanca disudo sithik-sithik. Oh. Sing aku tau diece. Ora apa-apa Mas, aku iki wong ikhlas kok. Aku tau diece ngono karo Pak Idi. Mati kok Pak Idi piye. Modal lagi wae. Iki ra tenanan ya lho omong ki megojek. Dene wedi. Kene iki ora acting le omong ketok tenanan. Ane nek iki mulai omong ki tenanan iki mau. Kowe sing kene. Kowe kono gah aku. Nek kono mulai omong kaya daki-daki ngono ku nek sing jenenge Pak Parman ku duit semono wis pure ngono. Lah iya. Soale ngene, soale bapakku ya ora trima. Lho, bapakku dianggep. Lho aku ya ora kirim kok bapakmu trima. Ora kirim paket ki ora. Aku mau muni piye? Atine iki, wah, anakku sing tak tresnani sing iso nyambung sejarah kok delek-elek ro ngarsa. Wah. Aku ora sing ngomong kowe. Ning malam Rebo ki Pak Parman ketemu aku. Nangis ning ngarepku ki. Anakku laris. Kok sing nemoni kowe bangsa leluhur to? Lah ning kok nimpen. Oh, nimpen. Kaya aku termasuk ning kono kuwi. Wah, iso ketemu kira ya berarti malam Rebo nangis. Anakku kae laris. Ning kok elek le ndalang ngono kuwi. Oh, nika mengingu pesugihan. Aku ya ngono kuwi.
Bapakku ki ya mara. Mara. Malam apa kowe? Rebo. Malam Selasa iki ning bapakku nginteni aku. Wong aku ngimpi ket mau kalah dhisik terus ya. Mane kaya paling takon sik. Iya. Ora le jarine kok kowe iki ngingu pesugihan mbok yo nek anu rejeki iki sak madya. Leres. Lah aku mung deloni kok Pak nek ora tak eloni nesu. Sopo pesugihane? Rasa tak jenengke omonge. Pokoke dagelan cangkeme rada mrongos. Oh, martuwa terus kene iki ana daging tumbuh kaya akik apa. Iki aku dientra-entra sik lagi. Ora, kuwi kleru. Cetha dudu aku. Oh, mau ciri-cirine nun sewu nggih mau pokoke anggo brengos tuwa, rada anu mrongos, durkene ana akike mau. Iki dudu daging tumbuh iki. Kuwi apa? Tek ori satitip aku. Ya ora iso titip kono barang. Dicek kono mung karek siji. Ora, iki wis ora ana. Dicek apa piye? Percaya aku to. Mboten ana. Lah kae nang kono kae kok. Oh, isih jiji malah. Nek iki lucu tenan mongko ming dagelan golek-golek. Kok ya isa-isane weruh. Oh, iblis tenan. Oh, iblis tenan. Lah ya kok weruh-weruh. Ora sido arep dianu. Oh, lah kae matur dhisik, matur. Menika wonten Nawala, Den. Oh, nggih. Saking Pak Kirna kru parkir. Nyuwun lagu Caping Gunung ngagem bawa lan parikan kagem sedaya masyarakat Ketingan. Mugi tansah guyub rukun lan tansah pinaringan panjang umur, mugi gangsar rezekinipun. Amin. Amin. Tahu pripun Pak Lurah pripun? Pak Lurah niku ora disuwun kalih masyarakat riki. Supados nggih kersa raketan sekedap mbuh ngopo minggah. Oh, nggih monggo. Monggo ning jenengan ingkang anu ingkang dawuhi ingkang ngendika nyun sewu. Waduh gayane. Aku ki Mau nyangkem-nyangkemke saiki ndak kuwi kok kowe awedi njuk plin-plan to kowe. Sesuk paidi kae. Dadi aku dadi wedi. Tak pikir tenan kuwi Bang. Mulai omong serius ya. Ora serius aku ki mengandani kok serius. Pak Idi mbiyen yo ngelok-ngelokke aku ngono kuwi. Terus pirang dina sek kan wong nganggo lara. Paidi. Paidi. Umur pira mbiyen? Aku ora ngerti umure pira ya sak undang-undang Sabaran kowe ketoke Kang. Nah aku ketoke wis kliwat kok. Sing pas sak umurmu mbiyen Paidi kuwi. Wong sao lunyu kaya welut. Monggo Pak Lurah, monggo katuran tindak monggo Pak Lurah. Ngendikanipun Den Bagus kali Mas Junet panjenengan kadhawuhan anu aturan supados sampean ngerti mboten latar belakangnya Pak Lurah. Niku riyen ngasta dados polisi ning asring wonten dinas sosial. Dadi dadi sing teng dalan-dalan niki. Biyen karo niki kanca sak polsek nyo Pak Bukan polisi niki anjing pelacake niki. Ini kenal apik. Enggak. Aku kok iso mengenal banget karo Pak. Lah aku ki kenal niku polisi yo pensiun dini dados lurah. Sekedap menika Masino anu kala wau supen. Lah ya kowe sarahe dadak urung-urung wis dagel kok. Dagelan ki nek dagelan ki kudune ngene lho. Anu grafike ki alon. Duer. Sek. Mati kuwi. Seke kuwi lho sing wae. Lah nek kowe guyu ngono aku ra wedi aku mau Paidi mbiyen. Aku iblis. Masino ngersake menika pemuda-pemudi Ketingan badhe mubeng nyuwun dana kagem Palu dan Wow, ngaten iki sae menika ya. Walaupun kita ini bersenang-senang di sini orang melupakan karo sedulur awake sing wonten ing Palu mriki. Nggih, monggo Masino. Jauh kalian para muda-mudi 500.000 2.000 menika saged meringankan beban saudara kita yang di Palu dan di Donggala. Walah, kok aku iki nek ana wong arep sirkilan numpuk kok njur bingung iki. Kono Ngenehi apa arep tak nggone ngenehi. Galah. Engko tak hitung. Nggih. Sekalian kalian Pak Lurah kati anu kaaturan sepados tindak panggung. Monggo, yo duduk.
kene nek kepengen preso dadi kenalan medun yo takon, Pak, kula tanggal semanten-semanten tesih selo ngono. Ra, aku ora tau tawa ngono. Lho mbok menawa aku iki mung isin nek ana aku. Niku nganu tahun 2019 tesih selo kabeh, Pak. Kuwi ngan awake kowe dhewe kok kaya. Ora nek dhek selo aku ya selo ngono lho. Padha wae. Kula wong wis sampun matur. Nggih. Yen taun 2018 mboten wayangan Pak Seno. Kelurahan mboten. Mangke 2019 kula nggih badhe wayangan. Oh, ngaten. Ning 18 menika kula badhe ngedalaken potensi kesenian Desa Tekati wonten padukuhan-padukuhan. Ah, menika aga-agaipun ngagem niki mawon, Pak. Aku padake kaya ngono kuwi. Kene iki potensi wilayahe apik banget. Kandhane kok. Sik kirin Pak Lurah, kula mati riyen ngetokke dhuwit iki didom ning wiyaga apa dipek dhewe kuwi. Lho kuwi. Ki pamundutan lagu. Ora ngoten. Saking Bu Sosial, Bu Seno nyuwun lagu Liwung. Liwung. Kowe iso apa? Nek kowe iso Liwung tak keke kowe kabeh. Aku alung dalang wae malahan. Al mentuk Liwung entuk pira kuwi? Lho, 500 ya. Alung aku dalang. Wah. Piye? Ya, Tenan? sisane bayarku PN kabeh. Mah komplit gelemku. Iya, komplit wis tak bayar engko. Anti dite. Emah kok yo. Ya tandangi sik gaweane kok didite. Aku tuas tak tandangi ra metu. Beda karo swargi Pak Parman. Beda. Pun Pak, ngendika Pak, ampun. Ampun ngrungokke. Niki malah anjing pelacak niki. Kula ken minggah ken napa? Odar kowe. Kula ming sak derma anu lho Pak, lantaran Jenengan nyun sewu jenengan rak leres polisi nggih Pak nggih. Rumiyin. Nggih rumiyin. Yen nembak dalang nate. Dereng. Mbok dicobi. Kowe kok malah aja sing elek-elek to. Ada ya mate-mateke aku padake Pak Idi mau. Padake. Oh, polisi iki aparat melindungi semua masyarakat kok nembak dalang. Pisan-pisan. Nganu Pak napa? Potensi daerah mriki menapa kemawon Pak? Monggo menika yang katanya tadi di anu angkat potensinya seluruh kaluran piye Pak nggih? Nggih. Potensi menika kesenian menika kathah sanget. Nggih. Kathah sanget saestu ing taun 2018 mangke kula pentasaken. Terus kula nganggaraken boten wayangan kagem potensi di padukuhan. Sae Pak. Kesenian menapa kemawon. Nggih. Nyun sewu. Oh, ngoten. Dipun. Mesti apik riki. Nggih. Sebenarnya nggih sejatosipun niku sampun wonten. Wonten mriki. Ambok kapure minggah. Dalang ini kan medun. Nggih. Jaluk separo. Nah, niku kan munggah kei seprapat. Tadi seprapat. Uteke bokil metu ya. Ketoke ngandani. Kula ngeten, nggih. Kula kan minggah ken napa niki? Ming ajeng nyuwun prisa latar belakangnya Pak Lurah. Sakniki ngasta dados lurah, rumiyin dados polisi. Nggih. Kok nggih ngertos tenggen dinas sosial barang niku napa leres? Oh, nggih. Kula rumiyin wanci leres ngaten. Nah, beliau gandeng kula minggah panggung niku supados napa? Niki jenengan nggih kalih-kalih Nggih. niku warga binaan dinas sosial. Oh, lho warga binaan sosial dadi napa niku? Mlayu saking warga binaan. Oh, pelayu Saking Panti. Panti. Nggih. Sosial. Wah nek dalang ini malah tau melayu saking Parangkusumo. Oh, Melayu tekan ngomah kuat. Lari kok riyen deh. gandeng sampean warga binaan dinas sosial. Nggih. Wong difabel. Nggih. Seolah wong Nggih difabel niku. Ah iya. Aku arep nyuwun pirsa. Wong iki engko nek sampean aku ngerti tak serahke meneng dinas sosial. Oh, tak ngono. Iki malah dadi kaya lomba iki. Ya iso. Kula tak nyuwun pirsa. Kula dadi wong napa? Ya, iku warga binaan iku sing dipabel. Kowe ucul-uculan saka panti pijet. Loro-lorone. Ora. Kula nggih gitu. Difabel kok. Oh, aku bisu tuli, kowe
Bindeng kaya wayange mau. Ya. Raden Tumenggung Bindeng mau. Ya. Raden Tumenggung Bindeng kuwi. Aku tak nyuwun pirsa. Nggih. Asmane sapa? Jenenge sapa? Iya. Bebeb. Bisa gitu. Namaku Kentut. Kok kentut? Bebeb. Oh. Kentut. Terus alamatnya ngendi? Bebeb. Ngendi kuwi? Ngendi? Rumahku di belakang pabrik gas. Oh. Loh, selain pabrik gas, kono pabrik apa? Apa kuwi? Dudu pabrik. Apa? Belakang pasar burung. Oh. Pasar burung. Asing iku kejare pabrik iku mau. Oh. Oh. Pabrik susu. Oh, pabrik susu. Ngendi susu ngendi kuwi? Wangel. Pabrik susu wangel piye? Pabrik susu SGM. Oh. Berarti sekitar bulan. Nggih. Ini lho, Pet. Hah, Sunet. Copet. Oh, copet. Copet Umbularjo. Oh, copet Bularjo. Nek lho kancane ning. Nek bojo urung. Ngundang lurahe malah saya bunek aku nek iki. Lho. Jare ngundang aku lah. Di bojo urung. Piro bojomu? Siji. Siji A, siji B, siji C. Oh. Ora, jawabane ora ngono. Piye? Pira bojomu? Iki. Piye kuwi? Siji sikile papa. Dadi bojoku kirik ngono ta? Kowe karo aku ora tau kompak karo masaku. Ning ndi-ndi kok mungsuhan. Nggih, anakmu piro anakmu? 3. Iya. Loro iki lho. Wah, loro iki sing dideke sing atek kaya sing turu. Ah iki ndak aku dikira kampanye to melang tak loro tak delok iki nek lho iki loro. Suasana politik kok. Ora kuwi. Kalih niku. Bojomu piro siji? Pengen dibojo meneh ora? Iki nek kae ora. Oh, ngono. Kok iso ngerti sing kae ora lho. Ah kae karo aku ya kae tunggal dene mungsuhan nek ora aku. Oh, ya. Nggih. Ya, Oh, termasuk nah, menika alamatmu. Ya, ning iki urung iki tak takoni. Kula napa niki? Hah? Padha ning takon. Oh. Ning kowe iku suarane bindeng kaya buta terong. Nggih. Mineng. Oh, ngeten iki. Iya. Nggih. Sampean mbon sampe lu bindeng. Oh, jera apa lari lho. Apa nganu takon ketularan. takon. Oh, lurah kok melu kono melu kene ra cetha iki gek kepiye lah. Lho jare kon piye ku mau? Menyesuaikan, nggih. Menyesuaikan. Ya. Nggih. Iki joden. Joden. Jotet. Jodet. Jotet. Jodet ki apa? Jonet. Nyonet. Joden. Kok nyonet? Kok joden? Ah jonet den baguse. Oh. Ya sen ya. Nun sewu. Yulimbo. Ibu nggih. Ya joden. Nggih ya ta? Nggih. Aku tak takon. Mang Naon. Ya. Kula mli wau numpak ontol. Saru. Ontol. Apa kuwi? Montor ora cetha kok. Pak ontol lah, ontole ogok. Oh. Montore mogok. Montore mogok. Oh, motore mogok. Nggih. Lah omahmu ndi? Nalika Ngendi? nyan Wonocari. Wonosari. Nggih. Oh. Terus nguni nang dinas sosial pirang tahun? 350 tahun. Wula. Kowe iki Indonesia dijajah Londo. Kok
Anu nyeket tahun. Oh. Sawek entas mawon. Oh. Apa kuwi? Terus Sawek entas. alamatnya sing genah ngerti. Alah mono nyari. Sesuk kok loro banget ya, Kan? Neng telak Sampeyan niku Pak Lurah. Heh. Ken maringi sambutan singkat kok malah kula padhake wong pekok loro niku kayak kepripun. Lho jane sutradara tak kon muka kan kang anu. Piye nek sak lurahe sesan dipateni apa? Jojo. Ojo pateni sik lagi go nyetrum aki. Ora nek lumrah ki tambahan wong ki luwih kepenak le nyambut gawe dadi malah rekoso banget ya. Anjing monggo Pak harapan pun menapa Pak ke depannya anjing. Untuk Dadi ini kan ke-12. Sudah yang ke-12 Pak acara. Ya. Nggih. Terus niku ceritane kula wae krungu kabar niki do urunan dadi wayangan ning kurang. Terus wonten sik nyumbang. Ha niku terus kelurahan melu cawe-cawe mboten Pak nek wonten kaya ngeten iki. Ya jelas. Weh, lah iki kurang sing apik ngene iki. Setiap taune tak anggarke. Oh, tak anggarke tak bantu. Nek Ben ku ngenteng-entengi padukuhan ketingan ling nguri-uri kabudayaan. nek pedukuhan liyane nganake nggih sampean Yo bantu. tak kasih, tak ne. Nek secara pribadi ngenehi mboten. Ayo ngene. Boleh dedes-dedesan. Lho iki penting mbok menawa engko to. Boleh lah iso. Ya. Lha iku secara apa kedinasan jelas pribadi ya pure sini. Iya. Nggih. Ning ngeten Yulimbu. Pripun, Pak? Niki wonten pamundutan. Nggih. Pamundutan Sinom Parijata. Nggih. Sinom Parijata ing mangke dilajengke rujak jeruk. Weh. Nggih, rujak jeruk. Lah Komplite waranggonane Wah nyuwun milih iki nggih. Mbok milih. Mbak Elisa. Weh. Mbak Elisa. Bae sate sik pundi? Ya. Bu Lurah. Iki mesti mengar sing nggih Pak Lurah iki. Ah iya kaya. Lurah. Lah, jare kon munggah panggung lah. Oh nggih, Pak. Kok milih niki mboten milih sing pojok wetan dhewe ya. Mesti ana apa-apa iki. Ha iki pancet ning engko. Engko lu sing iki Sinome. Nggih. Sinome sing kerayu. Joden. Ya. Den baguse karo Jonet. Ya kaya buta terong. Kula nek ngrayu dheke mboten teng mriki kok. Langsung kula geret teng mburi, leh kula rembugan teng mburi. Ning sampean ngrayu sing pinggir wetan nika. Wo, wani iso dedel duel sampean. Nek kepengin rambute ndur putih kaya niki nggih mang ngrayu nika. Nggih, monggo Mbak Elisa. Monggo. Monggo Mbak Erisa. Wah. Ning iki ngeten. Nggih. Joden iki ra iso nembang jare. Nggih. Ah, niki yen kula nyuwun tulung kadang kula sepuh Bapak Wagiman wonten boten niki? Pripun Kadangipun Sinom. Bapak Wagiman. Nggih. Nah, monggo mawon. Monggo. Bapak Wagiman wonten? jeneng kok Waguman. Wagiman. Biyen Pak Wali Kota Jogja ya alias Heri Yudianto. Monggo. Nggih. Minggah. Wali Kota Wagiman. Nggih. Wali Kota Ning ya Jogja. Nggih. Wonten piyayinipun? Oh, wonten. Oh, nggih. Wah. Malah kaya teroris. Ning Yulimbo. Kuwi kaya ngat. Wau niku Den Bagus sing ngarsa ki engko dinehi lho niku. Nggih. Niki nggih sekedhik kula paringi. Nggih. Mangke kagem Pak Wagiman. Pak Wagiman. 1 2 3 4. Oh, 1 2 3 4 nyatus. Wah, 400 nggih. 400. Kula paringi sak yuta ning mangke kagem warga laras. Nggih, warga laras, leres. Nggih. Warga laras monggo kagem kas napa kagem mangke bantuaken semonggo. Weh, monggo Pak Pak Wali. ceritane DP nggo tahun ngarep napa pripun? Tidak, hari ini. Beda nggih. Wah. Nggih. Matur nuwun sanget Pak Lurah nggih. Wah, walah jenengan to Pak Wagiman. Yen ngakune jenenge Edi. Monggo Mbak Elisa, Nggih. cek kalian Joden niki. Nggih, matur nuwun Pak Lurah. Monggo mangke pun anu nggih. Napa? Pak niku diteti boy Pak kula gawake kabeh napa? Gawanan niki. Mboten Monggo ditum. nika mawon. Heh? Nek wonten dosane ben dadi siji Oh.
Juli. Alah kebersih-bersih kowe iki. Gawene terus bareng terus. Rasa sok aleman to Den Pak Tampanono. Wong aku ngerti watakmu engko ya ora tok keke sapa-sapa. Aku pancen adate ngono nek bengi iki lagi ora. Mergo aku isin karo Mas Eno. Ngono lho. Wis monggo. Niki pripun iki karepe? Ya iki mau 1 2 3 4 ya terus turane kanggo warga. Ah, si. Loro. Ya, telu wes. Pak Lurah, kula dereng dikasih kali anu niku warsa dan bagus ngarsa. Oh, wis tone urung. Wong tuwa mata duwiten. Ah, ya Ngomong iki amanahe ngono kok wong tuwa mata duwiten. Sekseni wong. Iya ya. Ki, sakmu ndi? Yo. Ayo. Kowe. Endi sakmu? Ora nggo sakku. Tak gawake. Bokil tenan bocah iki. cilaka iki. Matur nuwun gandeng sampeyan pun maringi kanca-kanca. Kanca-kanca nu kepingine nggih rezekine Pak Lurah sempulur. Amin. Nah, engko kula caosi 100. Wah. Ora ana kok njur balen ngono kuwi. Sesuk ben manak yuk maringi meneh. Goblok banget kowe iki. Iki malah bingung aku tak salahke ngendi iki. Nggih. Aes kuwi warga laras. Nggih. Iku arep disumbangke nang Palu argo kas monggo. Kowe ampun Palu pun warga. Nek warga laras. Oh ya, monggo. Ketoke sampeyan gagah-gagah ini termasuk kaum duafa kabeh kok niki. Ayo Warga laras. Kowe kan. Ya wis. Nggih, nika. Ayo. Oh, karo Mbak Elisa. Oh, Mbak Elisa nggih. Kok ya milih bener Lho berarti. ya karang ya kabeh iki kok. Ya, Pak polisi iki kan anu apa intelijensianya itu bagus ya. bagus. Nggih. Kira-kira sapa sing iso anu Wes saiki wis jujur-jujur wae nok. Sing dalu. Kowe milih iki apa milih iki? Wes ngono wae. Pak polisi no. Oh. Pak polisi iso menjaga aku. Oh. Nek kowe raine wis pucet, telek putih. Mutar ora iku. Raine wis Aduh, butet. ditutup aku. Ora iso ngomong Jawa. Iki kok piye to ki ngomong dadi kaya ngene iki? Wong iki yo ya omonge Jawa kagok ngono kuwi. Bahasa Indonesia nek ora bahasa Inggris. Ki urung apa-apa wis keringetan iki. Sapa? Iki teleke putih yo. Heeh. Kowe ora Wes sing ngajari sapa ngomong ngono ki? Hah? Padalang. Ah, ra tenan to. Kowe cene iblis kowe iki. kuwi teleke putih engko dilongkes matane putih. Apa matamu putih? Kowe ngerti tegese kuwi? Boten. Pripun Pak Lurah, kula niki ngadeg niki kan. Wong sing sabar. Nggih. Ala lek kesusuan napa cepeke. Oh, sabar ngono ora sabar tak bubuti jauh gitu. Ora gitu kumbu. Nembangke. Juboke 100 nak. Juboke 100. Iki satu sisik sing penting satu sing. Nembang ra nembang 100 sing penting. Ah, alhamdulillah. Iki nggo tukon banyu. Yes. Apa jenenge? Ampun ngoten lho. Dan bagus sing ngarson Lah ya tuku galonan kuwi lho. Ora ngono. matur nuwun nggih. Wis kono gek medhun. Mugi-mugi rezekine lancar. Amin. Kuwi dhuwit saka aku. Ning sing ngenehi kene. Ming lantarke. Wis kok Pak Lurah dongake Pak Lurah mugi-mugi tahun ngarep dados RT. Wah, kok malah medun. Ana ya langsung jagung. Ora nggih Kok terus kaya ini ku lho Nggih, nggih. mempertahankan. Nggih. Wah. Teng mriki mboten sah kampanye Oh, warna-warna nggih, seneng-seneng bareng. Nggih. Sampeyan niku ke nembang. Oh, nggih. Wong ndak selak sepet weruh rupa sampeyan nggih. Nyoto. Ya ora. Ya rupamu barangku sing nyepet. Sekarang sampeyan iki papat ya rupane bosok kabeh sampeyan iki. Ya. Nggih, matur nuwun Pak. Monggo Lurah. Pak Gunan badhe menapa menika? Pak. Kok ngene yo. Nggih. Engko sik ura-ura iki. Wih, lho. Gandeng Kok juga ra iso. Iya sik ura-ura. Nggih. Ning kok sing gandrung utawa sing rayu. Wah, Ah. gelem ora anak tak rayu nak. Kamu ya. Lumayan. Kamu ini. Elisa, Apa? wis ora apa-apa. Iki wis turutono iki kari pirang dina neh. Oh ya. Berarti harus dikabulkan yo. Ya harus dikabul. Kasihan yo. Kasihan. Ya, kasihan. Kasihan lho kulon padokan. Apa padokan? Ora ngerti to padokan? Ora. Baduk. Batukmu. Mutar lagi mu. Aku penake ngomong cara piye to karo iki kok angel banget. Ya sampo, dhek ora anu basa Jawa ora. Bebe. Bebem. Bebe. Bebem apa sapa?
Bebe. Apa kuwi? Bebe. Apa kuwi artine? Kowe ra iso ngomong ya? Iso. Lho kowe iki iso ngomong to? Jarene guru. Kok ra iso ngomong? Mutar. Aja ngono, mengko nek tenanan piye? Oh. Tenanan ra iso ngomong piye? Oh, wis cilaka kowe. dinai iki apa lambemu kuwi? Aja lambe, nak, aja lambe. Nek rung Den Bagus sing ngarso aja lambe. Enggak boleh. Congor. Congormu kuwi lho. Di Joko. Mutar. Nek iso ngomong aja. Mana ada di kire ya? Kire. Iya. Aku kire, kowe kire wedok. Ora ana kire kok gelungan. 2019 ono kire. Apa ya? Awe dhewe dadi kire, kowe Kire? kire wedok ya. Apa? Engko wis gek kembang yo. Ayo nih, Bang. Ayo. Engko Pak Wagiman. Ayo, silam. Mangga. Kang Jeneng Junet. ngapunten nggih manek ndlewer. Oke, mriki Pak Wagiman. Ampun niki mawon kok. Mboten rada tengah ben. Udah nanti sih. Wah, jan. Kok sik halus. Kene. Ayo. Yo. Yo. Ora ndelik-ndelik toh. Ben ketok lelek bareng karo aku. Nggih. Yo wis. Ana festival elek-elek anu wong. Nulodalaga. Ya karang 1 nek 150 benten malih mangke. Susuk 90 nek ya. Wah, gesah iki. Mangga. Senang seniman sing wadon seniwati kaya ning lembah Tumrape watana Senang susu sawai cepat dari Apa sliramu gelem tak pundhut garwa Diajeng? Ya iki Wagiman warga Ketingan. Senase. Nadyan ala dikaya ngapa pancen rupaku ala tenang Diajeng. Ketoke kaya wis tuwa ning pancen ya wis meh pestine. Apa kowe Guru Diajeng Elisa? Iki Mr. Wagiman. Mr. Wagiman. Wong kang ngesti. Ngesti Harjo. Ngeksi. Jarso dukene kok. Ya Allah. Limon sikarane ayo bangun negarane bangun negarane eling Kudu eling kang peparing nggih Den Nggih. Bagus sing ngarsa. Sing maringi Pak Lurah wau Nggih, 100. kula makna nggih. Eling. Nggih. Ning gandeng elek nggih susuk 95. Mau cari 90. Tambah kok tambah. Kepati amar soti. Kaya bulet e kaset. Apa sih tak para mampir
lurahe nika kencana uyeng menawa ajeng jauh ngoten lho. Oh, niku joden niku sing kloken krayu. Oh, aku ki malah semelengeren nek krungu suarane jenengan iki. Ngene bandha niku mau dadi malah tadi bingung ngono niku. Lah, nek lajenge mawon nek nembang nggih nang rampung ya medhot ngerti. Nggih, monggo rampungke. binafsul tapa Pak Lurah, nggih. Hah? Aku balik ini. Duduk lagi? Jangan, ini permintaan dari Bu Sosial. Oh, ada. Bu Sosial minta lagu. Oh, bukan. Ya, kok ngawur. Ya nanti terakhir itu Pak Rujak Jeruk itu Pak Rujak Jeruk. Pak Lurah. Pak Lurah. Iya. Rujak jeruk. Ngersake rujak jeruk. Iya. Ya. Bisa enggak? Langsung ya. Hah? Langsung. Pakai bawah. Aduh, enggak hafal aku. Kanggo apa? Pakai bawah. Bawah. Ya apa kuwi kok Bawa ning bahasa Indonesia dadi bawang. Iya. Enggak apa-apa pakai catatan enggak apa-apa. Oh, ya. Iya. Mengurapal. catatannya juga digawa enggak apa-apa. Nggih. Iya. Neno Rajang iris kawula saja cawes nena kita tiada sepi rujake kinejar bumbune ning layah lambah-lambah. Ora nganggo bumbu iki. Apa orang nganggo bumbu apa ning layah? ning layah, Ning bener ning layah. layah. Neng layah nganggo bumbu. Ning layah nganggo bumbu. Aja manut cangkeme kuwi. Kula
Jawa Lombok rawit ora suwe nora suwe bapakne dole wis tenggo iki rasane ngati rasa risih aoe Terima kasih. Ya, Elisa. sama-sama. Iki jan ra iso basa Jawa apa piye to kok omongane kok. Basa Jawane kagok. Oh, Sulawesi. Piyayi ngendi iki? Hah? Piyayi ngendi? Takoni dhewe kok. Lu orang mana sih? Wah, kowe wong di kok anggo lu. Lambe lu, Om. Lambe lu. Lambe lu. Ya, Lambeku. lambe lu. Lambe lu ki daerah kono Lambe lu. Daerah. Dusune jenenge Lambe. Oh, Ya. Lambe lu. Kelurahan Cangkeman. Lambe lu. Kecamatan Congor. Kok Lambe lu ki ngendi? Sulawesi Tengah itu. Termasuk sik kena gempa wingi Enggak. Oh. Jadi kalau dari Palu ntar lewat Toboli. Oh. Ngendi? Toboli. Sik. Kok tahu ngalami to aku kok ngono. Kok sik to? Kok tau ngalami Toboli iki kelurahan. Ya. Mau menene dobol. Lah Toboli. Toboli. Bukan Toboli. Bukan aku didoboli. Kuping. Doboli rak penyakit. T karo D beda ya. Ah. T kuwi T. Toboli. Toboli. Iya. Elisa, Ya. maklum wis tuwa elek Ya. Ya Budek ya. budek. Ning awet urip. Mergo budek. Kok iso? Budek awet urip. Anek ditimbali sing kuwasa ora krungu. Wah. Aku sing kuwasa iki ra tau nimbali langsung jabut. Nek bangsa karo kowe ngono wis bubut. Rasane timbali. Dari Ndoboli tadi terus kemana? Terus lah poso baru nanti ke Poso. Lambelu. Lagi Ya itu Lambelu mbokku ya. mau. Mbokku sekolah Lambelu. Bapakku sekolah toli-toli. Saru. Utekmu ki sing bosok. Ngomong Tak kira napa ngomong kok gathuk-gathuke saru. jenenge kok kuwi mau apa? Mbok Toli-toli. Toli-toli. mbokne sekolah Mbelu, bapakne sekolah toli-toli. Ya. Lah ya kok saru. Kok Kesaru kenapa? Apa bapakmu loro toli karo toli? Apa? Seko toli. Seko toli-toli. Aja disambung. Daerah. Aku Iya, ini di jadi aku kuwi sekolah Lambelu karo sekolah toli-toli. Campur. campur. Yo. Metu Jadi kowe aku. kuwi. Yo. Kaya rujak jeruk mau dicampur-campur mau Iya. ya. Yuk lahir kowe kuwi. Yo. Kuwi apa sih? Telek laler ya kuwi. Lali wong ki tekmu tak temblekke kene. Telek ning arane andeng-andeng ki telek laler.
Telek laler kok semono ki lalere sepiro sa? Ya sepiro ya lalere? Coba takon Pak Guru. Iki dutelek laler. Apa kuwi? Kopet pedus. Cici. Apa itel kuwi? Itel ya? Itel. Saru. Intel. Dudu ya. Intel dalange yo meneng wae aku. Jare telek wedhus. Telek wedhus itel. Nganggo in. Intel. Ayo maklum sekarang ya cauran. Intelijen. Iya. Nah, intelijen betul. Intel. Aja dilangi. Apane dilangi iki? Kuwi intel kuwi mau. Oh. Nek dilangi aja. Oh iya. Ya, beda artine. Beda. Emang artine apa? Terangke, kowe kudu terangke lho iki. Ben ora anu kudu tok terangke iki. Iki tanggung jawab guru wis soalé. Ayo, wis tak terangke. Guru lho kowe soalé. Tak terangke. Ning aku nek dadi guru ki kulinane ora kok ngomong terus nganggo media. Nah, timbang tak terangke tak dudui wae apa? Apa didudui? Peragaan ngono apa piye? Didudui kuwi apa? Nganggo kuah apa? Nganggo kuah. Didudui iki diberitahu. Dikasih tahu. Dituding ngene lho, iki. Oh. Kuwi, ngendi kuwi? Iki wedhus. Ya kuwi wedhus. Iki intel, ta? Anek sing dudu intel mau. Nah, jenenge kuwi dudu wedhus. Oh, dudu wedhus. Apa terusan? Asigis takon wae. Jare nek guru guru. jalan nerake kok. Angel leleng nerake iki. Apa ngaku ki nek omongan ora bertanggung jawab ya apa? Ora bertanggung jawab kowe. Apa? Coba. Intel koyo wedhus. Ya. Matur sembah nuwun. Ya. Lho, kok dipasrahke kula, Mas? Ya. Jangan dipasrahke kula. Sekedap nggih bagus. Oh, sing anu mau menika pikantuk dana 1.776.000 Alhamdulillah. Ini kok diparingke kula menika ora mung seksi ngaten lho aku. Menika tak keke kene kabeh aja nganti ono sing kecer iki nek. Ampun dikeke nganu lho susila lho. Ora. Mboten nek kuwi rawani kaya ngono kuwi ora kena kusembrono. Salurkan yang berkepentingan yang bisa menyalurkan ke ke sapa ayo? Ayo panitiane wae. Salah satu panitia. Salah satu panitia, monggo ketua panitia menapa-menapa nggih. Ya Mas Junedi, anu iki kagem para sedulur neng Palu karo ya Suwargi Pak Parman biyen nek ana monggo mbok bilih wonten honore dikeke kabeh lho nek. Suwargi Pak Parman. Heeh kuwi. Begitu ana. Oh, kok langsung kaya kabeh. Panitia niki. Nggih, monggo. Ini dados seksi danan nggih bilih malam hari ini mendapatkan dana Rp1.776.000 untuk saudara-saudara kita di Donggala. Tidak menutup kemungkinan kalau mau nambah bisa langsung ke Mas apa jenenge Mas sampean apa? Budi. Mas Budi. Pak Lie Mas Seno. Oh. Nek bagus ponakane. Nggih, matur nuwun. Nah, mugi-mugi lho Mas mangke teng riku nggih. Soale pun liwat dalang kali liwat Jonet. Ora nek kuwi kok. Nggih, mudah-mudahan amal ibadah Bapak Ibu semuanya akan mendapatkan pahala dari Yang Maha Kuasa. Amin. Oh sing segawe ning anu paring nyur iki malah ora kirlok, malah saya ora lokak malah kebak ngaten nggih. Saking Pak Kirno. Pak Kirno. Kru parkir menika kala wau nyuwun lagu Caping Gunung. Nggih, Pak Kirno. Pundi Pak Kirno? Ngagem Bawa plus Parian, nggih. Iki kru parkir, iki nek nganti dicaosi parkire tinggal bali. Wah, iso mobil do ditumpuk ngono. Ya, jelas sempat rene soale urusane parkir do nang parkiran kabeh. Dilalah ning pojok wetan ku parkirane wong 20 tukang parkir ku nang kono kabeh mergo ana pit motor 20 tanpa standar kabeh to dadi dibocoki kok. Ya ora ana parkir njero motor-motormu kuwi. Mangga sapa sing kepareng nyekar? Nek iki ya sisan gawe piyai loro apa telu no? Ya. Piyai loro apa telu ki sisan wae Mbak Orisa, Mbak Tatin karo Mbak Wahyu Ayu. Ya. Yo kaya ngopo? Trio, monggo. Jumeneng, ya. Berarti sing parian ya piyai telu kuwi nek kabeh engko wektune entek. Ya. Kanggo bawa dijenglengke karo saka panjenengane Mas Sukirno, kru parkir. Ya.
Lagi engko Bu Sosial kepareng nyuwun liwung. Liwung kemen ditandangi Bu Prastiwi. Oh iya. Jos wis. Wah, nek iki istimewa nek iki. Wah, lah kowe ora ngerti kok Prastiwi saiki hebat pokoke. Sing endi sing jenenge Bu Prastiwi? Sing endi? Pojok dhewe. Pojok iki lho. Wah, jan. Oh nek liyane do goyang patah-patah, dhek engko goyang ngeden. Kaya bidadari, betari, durga. Yo mangga Mbak Kos tunggal. Urut Mbak, mangga yo. Saben bengi nyawang Jan iblis tenan. Lah ngopo? Jenenge jenggleng iki ngono kuwi kok iblis. Jeglek ya jeglek nek ora banter-banter wong kayang. Dumbah dudu theke. Lho, kok ditetek dhewe kok. Malah justru tek dhewe iki wani le nuthuk banter. Lah theke dalang ya to. Lah iya. Wis rusakan sisan kono. Ngerti tek aku terus omongane wis rusakan sisan. Oh, mongko dalange ya mung nyilih ngene mbokne. Mbokne ya mung tinggalane bapakne. Pak Parman. Wis ben nengke wae. Nengke wae. Iya, mamajang abang karo janar koneng Sing lara jantung. Oh, alah jan, toblas tenan. Kowe kok nesu wae ngapain? Kae sik nyekel drum kon mulih. Brebek-brebek iki. Ayo nek jenggleng ki yo ngene kok. Kandrane kok. Jeglek rasa nganggo drum. Anjuk apa tok? Siter, Jero piye? seling. Ya, ora apa-apa dituruti. Turuti Kang ya. Kari pirang dina. Iya. Apane? Le wayangan iki rak sesuk-esuk ki bubar. Lah kowe pikiranmu elek kok ket moro aku. Wis turuti jeglek wong. iki nganggo siter tok wae. Ya. Pacitan. Oh, si Tre siap lho. Kok pacitan kembang iki gak kepiye to iki? niki jatahe kembang. Oh, jatahe kembang. Kan ngene dhek iki kembang ngono lho. Ya. Kembang wae waton Rasa nganggo dadul takno rasa. Iya. waton Entah, entah. gunung Ah, si Tre. Apik iki. Apa piye? Anjurne jengleng kok ngendi? Jenenge jenggleng renyep-renyep iki ngene iki. Neng ati iki rasane ces ngono lho. Waduh. Ya malah gandul ayo biasa. Apik. Ganti sing kreatif. Wah. Ganti bar iki suling. Lho ngono. Aneh-aneh Jenggleng wae. disulingi. Wong edan itu bebas kok. Kreatif ora mung tiru-tiru bapakne mbiyen. Wow. Apa? Wis ben. Dino. Pacitan. Ya. pacitan Suling tok lho ya. Ya, suling tok. sarwi Tak. Awan wae jaiponge. Jahana Ya, wong edan kuwi Bebas. Wong edan kuwi bebas. Kuwi pancene
iblis. Aku ate sulit kok ngono ya. Aku penjaluke sapa wae mau kowe njaluk suling tok kok ya. Saiki sing terakhir ceret tok. Krucuk. Mbak nek iso jan penyakit tenan kok yoga samene kok. Oh, nek kono kok kowe kongkon-kongkon kaya mbayar. Ayo resikone ngono kuwi nek wiyaga ming do dibayar 75 kuwi ngono kuwi. Mula dibayar sing rada dhuwur. Dulit. Panas. Ya. Parikane kagem dusun Ketingan. Ya, monggo. Sering sinten Pak niki? Hah? Sering sinten? Saka Mbak Tati. Mbak Tatin. Mangan ketan. Entek oke. Oh, wareg banget. Warga Ketingan nanggap dagelan merongos kabeh. Piye arep ngopo kowe? Wong ning ngindul ning dine kono ditulis dagelane duo pangeran ngono ya padake. Pangeran merongos. Matur nuwun. Wah, tiwas tak aku melu menteng-menteng ya sih. Kowe berarti ora kataran. Ya nggih to lho bener kok. Aku mergo Jonet dipotret ping pindho. Dadi dagelan loro merongos kabeh. Ora jajar kowe kok ngomong loro. Aku nyadi. Iya. Kowe iki jane luwih merongos kowe mergo ana brengose dadi rapati kok ketok. Ora nek bengi iki nyadi tenan aku. Kuwi nang saking pintere guru iki ngono. Kuwi nek dikerok brengose kaya garu langit ae. Aku ora merongos kok ming gedawan gusi. Nek dikerok brengose ke Anoman. Sapa? Jenenge? Anoman ki satriya Ponco. Anoman ki nggon daerah Sleman ki lho, Anoman Jogja kembali kuwi lho. Kae monumen. Oh, Anoman ki munyuk ta. Kae arep ngonekke Jonet kaya munyuk. Kowe. Oh, sing diomong kowe kok. Ya Nek kowe ki Anoman, aku Subali. Aku ya munyuk. Kowe ora ngerti to kowe ngomong munyuk iso tanggung jawab ora? Lah napa? Kenapa munyuk kan duwe buntut? Gunane buntut untuk apa? Ya memang hewan itu punya buntut. Nah, kok kowe ra ndek buntut? Ya kan saya bukan hewan. Manusia itu binatang yang berakal budi. Binatang. Iya. Nah, kenapa munyuk duwe buntut nek kowe ora? Untuk apa toh ekor itu? Ya saya memang nggak punya buntut. Nek jenengan punya ra? Kualik ngono aku. Neng melungker nipo. Apa gunanya buntut jenengan? Ayo. Nek aku gunane oke, nek munyuk gunane siji. Gua apa? Kenapa? Gunanya ekor monyet, Ya. itu untuk menghitung jumlah monyet. Kok iso? Kok bisa? Nah, jumlahnya berapa ekor? Ora berapa kepala, ora kuwi. Lagi, ku ngerti berkusok permunyukan kok iki ratune munyuk kok iki. Kowe ora ngerti to munyuk mbedol telo. Nggih. Tau ora? Nek wong bedol telo wite telo ning ngarepe dibedol. Nggih. Nek munyuk le bedol ki malah wite telo ning mburine munyuk. Kok bisa? Dadi le bedol ngene. Nah, kenapa nek munyuk le bedol ngene nek wong ngene? Lah Sing napa? iki sing ngerti meng munyuk iki biasane. Ora. Sing ngerti meng. Kenapa? Aku ki mengamati. Bedane Nggo bedake antarane munyuk karo Jonet. Ngono lho. Soalnya nek le bedol padha ora ana bedane antara endi sing munyuk endi sing Jonet. Ha, ta nyuk. Lho. Kowe kok ya ora duwe bahan to. Aku mbelani Tatin. Ya udah kowe ayo. Kowe guru permunyukan lho iki. Iki ana gedang Heeh. ning tengah Blumbang. Dikubengi Blumbang. Munyuke iki supaya jupuk gedang piye? carane piye? Nglangi. Ah, munyuk wedi banyu kok. Wah, nek munyuk ngono aku aduse jedol ping. Ora usah cerewet ge diwangsuli kok. Gurune galak banget iki. Ayo. Piye carane men iso jupuk gedang ora telesane. Oh, jare guru. Jare guru. Ya ora iso no. Iso. Piye carane? Wis rasa tok pikir manuk munyuke wae apa kowe balane munyuk apa piye? Lho bapakku ki ora sih. Lah nek kowe ki ora atune munyuk kowe kok arep. Iya. Ayo terus kenyuk. Tengahe. Ya Su. Susilo maksudnya sih. Oh, ayo. Susilo. Oh ya wis manut wis. Neng petengan
ora weruh apa-apa wikit mbiyen warga ketingan nanggep dagelan edan sedaya piye ampun ta dhewe lagi iki lho diedan-edanke aku wong edan kuwi bebas ayo Mbak Ayu kowe anggere ngelek-elek aku ketrak kowe Lah aku ngapa lho? urung ya Opek tegan. waduh iso wong wedok opek tegan wong parian kok deyeli oh iya Wite kok dhuwur. anek cendhek jenenge bonsel njupuk ngene Iki dagelan apa leluhur? wong wedar kene nek ra ana bojomu wis tak pateni kowe tenan Lah ngopo lho? apa kowe saiki milih sing tak pateni kowe apa bojomu sing tak pateni ya ngono wae Sampean wae. Jenengan wae. lho leluhur ki wis mati kok dipatenine mati pindho ya mangsane berarti Lho berarti rumangsane nek leluhur. mangsane berarti lho kok dadi apa kowe nak muni ngono sik seneng banget dalange kaya entukmu kanca kae ya aku dimungsuh wong akeh Lah nek kok bos kula modar ora kowe oh bosmu to kae Iya no. jero kowe melu dek Iya no. sesuk melu aku Emang. ayo aku ya mau nanti ngetke sing lanang ya sing lanang wis mendelik wae jero aku wah anakmu yang meloni kowe wegah kok wong liya pangelon lah ya kuwi elekku nek nek anak edol lunga kabeh mergo kowe kok heeh lah ya mergo saking dene kuwi bojoku ki pinter golek duit dadi anakku ra komana agene kan ben mah disyukuri wong wedok kowe iya wong tak delekke ning kaos kaki kowe ketemu cil saking gile jenenge kuwi enggak Panas udan aling-aling capek gunung ya kanca-kanca ya misoa capek gunung natian wadon sarata lanang inomane banyu bane dek jaman monggo Mbak Ayu dek jaman berjuang jere kelingan sing tengah ya jarene wis manah katurutan sing janji nek saiki
dari 3 kembali ke Kayiwangan. Sang Hyang Bathara Durga oncat saka dandang mangure. Sapa kok yo Bathara Durga? Ono Bathara Durga. Wayune we kaya ngono. Aku ora weruh we ketok le ayu kok. Oh. Bareng ngengetke. Ayo dirampungke yo liwunge. Ya, wis. Mikir iki. Nah, oh dhewe ora wis beres pokoke. Oh. Payah wong tuwa kon nyanyi liwung. Oh, apik. Lagi iki lho ana sinden Waniro Dalang. Ora kuwi nggawa kertas barang nggo ngopo? Apal karo cerita. Hah? Iya, Mbak Tati. Aku ki seneng kok foto samplo. Ora apal. Ayo njaluk kanca sapa kowe? Niki. Oh iya. Bu Bos. Nggih, Bu Bos. Iya, Bu Bos. iya. Monggo. Iya. Kowe kok karo dalange kok wani nyanyah-nyunyah. Aku ro kowe wani kok. modar ora kemu. Aku Modar. Oh, iki sinden tilas gentro wae. kuwi Tapi ya kon remet to ya. Oh, cilaka to. Rene oh. Anira. nganu wae. Saiki aja ming musuh kowe. Kowe lereno aku tak musuh Elisa. Oh, milih. Aku nek sakmono ki tanggung e. Njur piye aku le temandang. Ya kowe linggo. Pancen sinden siji iki pancen omong anu soalé iki kampase rem cangkem ki wis entek. Dadi wis ora iso direm ki ora. Ora lemu entuk sinden kaya ngono ki nang endi? Lah iki kirim kowe aku ajar mayang wis nyindeni aku. Oh, ngerti aku. Ha iki pas kecamatanku ana pertandingan bal-balan kowe disindeni kok rodake. Ya saking dene larise kok. Oh, ning kok bodine wis ngene. Wah. Dine piye bos? Sini Bu. Kuwi nek misale anu 4S ya. Piye ta? Sepur sesak stum sedeng. Heeh. Heeh, apa-apa sedeng tenan. Ora cetha bongkot pucuke sendi. Nek ra gelungan ngono aku ora iso mbedake sing dhuwur endi sing ngisor endi. Kok padha mak grek ngono ki. Ya. Ya lewong lho iki lewong. Mangga liwung. Rodone ku kowe anu kowe kejros Kudu aku napa to Pak Dalang? Ha ini pamundutan sampean lho. Wonten artane 200. Oh, mboten mangsa to? Ora. Ah, berarti sing ra percaya ra ming aku. Saking sinten? Saking Bu Sosial. Bu Sosial kula kenal lho. Ha iki takono nek kenal bareng apa? Mau pira? 300 apa 400? Sing bener Kuwi dalang ning tegelan lho. Tegelan. Oh, kowe melu ngarso to arepan? Bar melu ngarso. Ora. Ngono apa piye? Melu kae saya pahit. Wong saya pahit padahal aku jamu pahitan. Nek melu aku pahit kepiye takono Elisa kuwi. Urung nganti melu aku wis arep tak nei. Lho. Oh, saking lomane. Heeh. Yo, engko pokoke didom wong 3. Beres. Malah angel to 200 diporo 3 ki pira. Dipikir sik engko kleru le ngedum. Iya, mitu 5. Kok aku ndak nabrak ndase Bagus Arso. Oh, asal. Sing ngono iki ngomong sapa? Mbak, aja ming kok nabrak ndase mbok tok pancale ora apa-apa. Aku yo ngeneke. Nek ndasku gak karo tak piye? Lho kowe duwe otak apa? Yang duwe padake kowe. Sapa ngerti nek otake ning dengkul? Lah otakmu. Heeh. Kon jalan kon nabrak ndas. Ora tenan. Wes tak dudhukke Gusti apa kono. Sing tak duduk sik. Untung kena tusuk konde nek ora gak karo tak tenan lho. Ora apa-apa. Gelem tanggung jawab. Lho, ambok aku wis tau ngopo kok tanggung jawab karo kowe. Lah nutuk Maksude le nutuk mau ora liyane kok. Kok yo kon tanggung jawab ming sak tutukan ki tanggung jawabe gede. sak tutukan nek dadi. Oh, cilaka to. Berarti mandi sak tutukan kok dadi. Ayo. Berarti aku jos tenan yo. Iya, sinten sing badhe pun duduk? Yo, mangga. Yo dadas. Dadi, yo.
Ngapa Den? Kowe kok malah kemekel. Ngerti apa ngene? Ngomong ki 7 lagu iki kabeh gelem aku malah. Piye apik ta? Tak kandhani begitu goyang kayak gedange langsung mateng. Mau dong kok ngono kae. Nek alun-alun. Boneka sik dipoteng. Sayang anak. Ayo kowe nyatane kowe ya wedi doyak ya wedi ya. Pancal tenan kowe. Sesuk aku ora arep nanggap dalang. Arep ngundang Prastiwi tok bae aku. Tenan irit. Wis ngatasi ya. Malah murah. 17 lagu iki terus. Iya 17 lagu nganti jebret. Yo. Rapto, yo. Kowe seneng banget kowe. Kowe mah koyo sing ditanggapi paksaku. Tak tukune 2000 net. Apa itu? Udar raimu. Guyu apa? Kapuk wae, Mbak. Kon napuk iki? Galine ketok. Ora aku wis arep medhun saiki, Mbak. Ora aku. Aku suwe-suwe wedi. Kepoyo kok? Cincing ki kan. Kepoyo. Aku weruh rupamu ki dadi malah kaya weruh olan-olan. Sik ana pengumuman dite. Nuwun sewu, mohon perhatian untuk mobil AD 1727 ZJ. Menika silver. Kalian apa iki? AB 8851W Carry SS. Mohon dinampake nih, Mas. Didol. Oh, nggih. Mohon AD 1727 dan AB 8851. Nggih. Monggo menika digeser, mbok bilih nganti 10 menit kok ora gelem digeser, arep dadeke door press ya. Kalian setunggal malih nyuwun dipun samektakaken ambulan setunggal kangge nika. Ambulan ya ngangkut kowe wong tua kowe ya. Ora, engko nek ngene, engko nek iki semaput, kowe memberikan napas buatan to dheke. Piye? Mbah aku kena sronggo. Aku ya mau alung sing semaput iki sing tak kei napas buatan kuwi. Ya ora iso hubungan sing semaput kono. Ben dhek ngenehi kono ngono lho. Ya, Wis dirapuke. Gawe wis dirapuke. Ini sana be. Dari mau pengen rumasane ayu banget kaya Via Valen ngono apa? Oh, bongkot pucuke wis ra cetha. Ya tak malah golek-golek kanu. Oh, dadi ngene iki malah penontonnya bablas kabeh. Iblis tenan. Wes. Ali kok. Wah,
Ora kok wis kowe iki lho. Terus kae. Yuk. Apa enak es ngono? Wani nyedak badem sandal. Dagelan pekok. Darah guru ya padahal. Guru tetep pekok. Prastiwi. Ayo nya. Oh, kene Jan. Wah. Malah inilah Via Valen nampa saweran. Ya, pira kowe? Manut. Ya. Ini niki kula. Sesuk-esuk ora telat lho nek ning TK ya. Aduh sesuk ora usah ndok rewel. Moh rados men tengik. Niki nggih kula. Tukan bobot, tukan pilis laris. Kaya sing bakul ning pasar Bringarjo, batu bet, batu tinggi, batu bet, batu ruwek ngono kan. Ya, nggih matur nuwun Den Bagus e. Ya wis ngutang-atungke jam bae ket mau. Ya, ayo diteruske dhisik critane Mak ya nak. Tansah marmaring sukma